Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Om Swastiastu. Jek, iki aku durung nate ketemu, durung nate kenal. Perdana gini kita nih. Paring asmu sinten, Dok? Nggih. Sinten? Arista. Arista. Arista Alfiana. Asline tinggal nang ndi, Dok? Tinggal nang ndi? Asli suku? Asli Banyuwangi. Banyuwangi lah housing. Nggih. Alhamdulillah. Manggone nang ndi, Dok? Teng Senoni, Pak. Senoni. Lahir di Banyuwangi. Banyuwangi. Nggih, ngoten. Ndak di rumah sakit. Oh iya, bener sampean. Tak kira nek nggih. Nggih. Yo, iki Kok apa? rame-rame iki kayak wong rabi lho, Mas. Putu Nopo? ngopo rumah samu wah iki wong arep adu kok, Dok. Siapa ini namanya yang menikah, Mas? Mas Ibnu karo Mbak Yuli. Melawan? Yuliani. Melawan Mbak Yuli. Ya Orang durhaka loh melawan ya. Bungane temanten, Dok. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga cepat diberi momongan ya, Mbak. Amin, Mas. ya. Mbak siapa mau jenenge? Mbak Yuliani. Mbak Yuliani. Sak losen, Mbak. Alhamdulillah. Minimal, ya. Sik, Mas. Iki suwe ra ketemu karo player. Aku njaluk piting aku, Mas. Pokoke kudu peh jan iki. Niki jawirian ya, Pak ya. Nggih, Mbak. Boleh. Jare mau arep disirem kok. Boleh, Apa sliramu ora krasa Peh, iki jane sing penak suaraku posone to, Mas. Sone. Jas sone. Ngene kok tanggapane 750 sone. Sakenane aku setya ngenteni suwung sajroning atiku wong sing gak tresnani cidra rasa kangen tak ampot jroning dadaku muga bisa dadi tamba liwat tembang kangen anak cagake barang-barang anakku ya Pajan, alhamdulillah. Samu penak Mas, wis rasa ngendang Gak bisa. ana werpamu Bawane gak disaut. saut yo ora apa-apa. Tahu, Bang? Ya iki karo iki alhamdulillah. Iki senajan to di Arista nggih, Arista. Iki wis duwe garwa durung, Mbak? Dereng. Alhamdulillah. Setrawan. Setrawan. Tenan kok ora? Ngomongi kok Ya wis, cobane. Apa nih coba? Maksudnya ke kabeh dites yo. Iki dikai bawane ora? Monggo manut wis pokoke iki gayene kok karo nenggo atensi pamungkutan. Kula belajari nih, Pak. Suaramu iki lho, no. Kaya apa, Pak? Gawe ning rotone atiku, Nduk. Pah. Ngene iki lho. Pokoknya gambangi nek luput tak sablok oleh. ora iso minimal 1000 subscribe baru bisa share langsung
Besok kapan bakal katakan Jano ngerti yang ini dong. Bah ya alhamdulillah yo ono bibit sinden lho. Amin mati lestari Mbak Budayani nggih. Sok-sok nang aku yo ono ya. Jin aku nih macet. Oh nyindan ada jak mangan. Ya yo nyindan to. Oh nyindan iwak ya Pak. Iki didawake nyidam sari apa didawake tembang Pak? Monggo langsung nyidam sari mawon Pak. Nyidam sari kecil Mas. Sing familiar. Sini sebesar kakung Mbah Kakung ini. Ya alhamdulillah. Lah kalih monggo mbok menawi bapak ibu dadi ngersakne lelagon badhe dono swanten nyanyi. Boten nyawer boten apa-apa. Enek wong nyawer ki mergo rasa puas ya Pak ya. Heeh, mergo marem alhamdulillah. Monggo Mas. Suka celok napa saking mriki Mas? Oke mriku. Sudah siang. Segera untuk kita terima saja mari kita berikan kamu yang dimati. Segera kita dapat kembali dengan kewajiban dan ilmu ini. Sarana jadi kok bang hitam lumayan